Bung. Eh, cakep, cakep. Semangat Mas Awan. Semangat Desa. Semangat. Buat tak takon sama Mama. Kita sisi dulu nanti. Bung. Eh, Mas Brengos. Bung. Kita sabar. Desa. Cek, cek. Malam ini meriah banget loh, Mak Yuna. Ya. Meriah banget, Pol. Bentar, pakai Pol. Aku ada cerita. Apa, Ibu? Makanya aku gak kayak brengos, toh. Ya. Aku sekarang kita berang-berang ini kayak brengos, gak harusnya tepuk tangan rugi. Brengos, brengos, brengos. Gak semangat, Bung. Gak semangat, Bung, gak semangat. Tapi sumpah, brengosku kabur. Tapi alhamdulillah loh Mas Wawan. Apa Kak Ina? Malam hari ini lancar. Lancar? Gak ada halangan apapun. Iya, damai, damai, damai. Damai, sentosa, sejahtera, ya kan? Iya, betul. Jadi lek damai ini enak Kak Ina. Oh, enak banget Mas Wawan. Tapi acaranya iso suwe. Iso suwe. Iso suwe. Iki mau sing tampil jenenge sapa? Sapa? Ayo sapa Pak Breng? Awas sampai salah. Iku Mahesa Lembu Arjuna. Ya ampun. Oh, ala iku kan
Kok pelera-pelera kan? Oh, kita. Karena maskeran tapi copet itu mah. Eh, sini. Eh, kira-kira. Oi, Pak Nero. Eh, ono sing kenal iki gak? Sapa? Hei, sini ono ono sing kenal iki gak? Kok gak iso, Mak? Tak buka gak iso iki lho, Mak. Pengen Pak Tahir? Ya. Makanya aku liwat kok ambune maksong ngono. Ternyata iki ya purane RT. Coba RT sapa dong? Bodean kerajaan Toyomarto coba Singosari. Toyomarto. Bodean Toyomarto. Halo Tayor-tayoran. Tayor-tayoran Toyomarto. Bodean Toyomarto. Belum ya, Toyor-toyoran. Halo Toyo. Eh. Hey. Toyo Marto, Marto Widono. Eh. Halo Toyo. Toyo Marto. Bodean, bodean, Toyo Marto. Toyo bodean. Heeh. Ayo apa? Bodean. Ikuti aku. Bodean, bodean, Toyo, Toyo, Marto, Marto, bodean Toyo Marto, bodean Toyo Marto. Oh, ah ya, oke kita. Halo kerajaan, bodean, bodean. Pak RT, terima kasih ya, sudah mau datang, mau hadir di sini bareng grup MLA juga. Halo MLA, halo semuanya. Ini. Oh, coba kita kotok, mel om berat gelem ah. Jangan kotok. Si MLA, bapak siapa? Rene, bapak. Tolong, apa RT itu? Monggo. Waduh. Asline pasih.
pasti kudu gak iso, tapi nervous didelok sak final iki. Oh iya. Ngono lho. Sampe kok gak turu ae lek nervous. Ngene wis. Apa-apa. Tak kei WA aku kok privat ya aku. Gak ngono. Gak ngono. Gak ngono konsep Pak RT. Isi soalnya. Dek, coba sih Pak RT. Dek grup MLA nek kono iku sesekane menurut feelingmu Pak RT sing iso gedrung sing dicoba sing sesek tak terang itu mungkin terang itu mungkin atawan atawan ayo sing di bagi iki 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 coba coba rek aku jek tak koyo rek jenenge Hamzah Hamzah cukup cumain oh cumain tak ngono monggo masih sampean orang ana aku gedrepin do Mas. Aku sok gedrep songo. Ini tok Mas. Ini opo ini? Monggo Mas. Lah iku kepanasan kok Mas. Coba biar Mas iki le Mas. Monggo. Tak ono, tak ono. Tok lah. Iku jenenge kowe mari kena beling. Slomo Mas, slomo. Iklan kowe. Hai Mas. Mana mana? juga belajar baru cek-cek anak-anak MLA ya kan yes wis gak usah kangen kesuwen nek nah. Musik iki paling enak yo oh, bener hey. Iki mari ngene yo sawerane sesi sawerane MLA oh. Wis siap MLA siap wis siap ora ora jawab tak cipo sisi-sisi gak mak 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 opo iki lho yo iki mak opo iki mak opo iki mak opo iki sing kabiren mak kabiren mak lambiran ya bu ya. Ayo Mas ayo aku halo ya bu Mak semelar yo iki iya iki iya yo ora usah ditaran ditaran lawan bahaya oh bu Mak pantai kono opo ana liyane ya
edisi spesial performance Bakso Lembu Arjuna, support Mimer si kembar Sasuke.